dirondo nanging piye kabeh iki wis kebacut ibarat bubur bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo bisa ku tekuni ngajimu biyen aku sagu ngenteni kowe lan aku uga dadi jodone rakana prawane tak anteni randane nanging piye kabeh iki wis kebacut ibarat bubur bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama iki ne dadi rondo randane ya ayo Pak yo yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki ning dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacut ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo kabeh iki ora betuni janjiku biyen aku sagu ngenteni kowe lan aku uga dadi jodone rakana prawane mbok anteni rondone ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antun tresno bebarengan selawase antun tresno bebarengan selawase matur suwun matur sembah nuwun Pak luar biasa Pak Lurah ingkang rawuh Pak Lurah sinten mawon Pak Lurah Gaji rawuh Karangpasar sedaya Tunjung Harjo bedah kali alhamdulillah suwun niki jeng niken kali sinten Pak keng kala wingi dipun jadwalaken kalih Mas Andi TB nggih saking Madiun
dereng dugi.